Nuwun kawula nuwun. Katur sagunging para lenggah kagung miwah putri ing setuhu bagya mulya. Saderengipun dalem matur nuwun billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qulallahu ta'ala fi kitabil karim bismillahirrahmanirrahim min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkaruna al-ayah sadaqallahul azim. Faqulaidan fil ayatil ukhra bismillahirrahmanirrahim bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim al-ayah. Duwun kula nuwun katur kumpulan ngarsanipun para sepuh haji sepuh pepun dan sepuh para alim para ulama para kiai santri para pangemban pangembatri bojo para satriya satriyane nagari. Linang udan dhateng panjenenganipun Bapak Haji Loso Mulyono sekalian Ibu Suwari mboten kata lompen panjenenganipun Bapak Tarsono Ibu Melian saking Laladjan Muter Sukarejo. Ugi para pandherek ingkang setuhu bagya mulya. Kang dadi mustekaning pawiwahan wonten ing kalih gantine jenengi Rara Ayu Adelia Putri Herawati kalian Rokok Mas Bagus Suramto ing satu bagya mulya. Sepisan kula dherekaken semoga tansah ngaturaken rasa suka syukur wonten ing ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa dene wonten ing kalih gantine sang penting saged kempal manung kalih cipta rasa karsa. Wonten bidal panjenenganipun Bapak Haji Loso Mulyono sekalian Ibu Suwarni kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Selawat salam katur kunjuk ngersanipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mugi kula panjenengan sampai kados sahabatipun tiyang fiyaumil qiyamah amin amin ya rabbal alamin. Sagung merlenggah kagung miwah putri ingkang selalu bagya mulya. Keparang mari bangsa kawula hanjeng jeroko sawat awis inggih habit maradhapa keparingipun panjenenganipun Bapak Haji Loso Mulyono sekalian Ibu. Ngaturi rawuh kanca-kanca sanggara campurusari ingkang sang mangke insyaallah bening ngaturaken lipun dumateng ngersanipun para tamu sedayanipun. Sepisan ngaturaken kula nuwun ugi ngaturaken salam pangabdi kunjuk sagunging para pinisepuh sedayanipun. Sedaya kalepatan mobil mangingan yang keparang sowan kathah ingkang ngirang nuju krana solah bawa tindak tantang sedayanipun saestu. Kula sakaten namung nyadong duka ingkang sakathah-kathahipun. Inggih wonten ing siang sampeyan nyarengi kadang-kadang katemben sami foto wonten ing sasana pinajeng. Sesarengan pinanganten kekalih kepareng ngaturaken kadang widiwati kang sampun samapta gati sawe ing dira wonten ing sasana palenggahan arasa tumindak wonten ing sasana suka parisuka. Kapurwakan sonipun Roro Ayu Febi Ferosta Sangra Campur Sari Indonesia. Yuk. Yaitu kasusul ingkang angka kalih mijil saking kita Pacitan sawi wetan Rina Aditama Sangkara Campur Sari Nusantara. Kasusul ingkang angka tiga Rara Ayu Nanda Wahda saking Wonogiri sukses katraken miyak sepining sasana marang pangarsa sasana suka waris suka. Sampurane pun suwan kadang-kadang sangara keparang hangan di Widiyawati saking Laladian Klaten ya anak ya. Rarayu Lala Atila Sangkara Campur Sari.
Sampurno kadang-kadang Widyawati wonten ing sasana pahargyan sapa gaji rada geser wong ayu pasana ngaturaken wilujeng siang wilujeng lenggah kanthi Mardu Mardika sinarken hadiratu tumapak gati lestaning adicara swanipun kateng-kateng sanggara campursari wonten ing kalenggan siang pinicing kal kaparang kaperwakan mugi dayane ing suka Basuki sasana panjaluk katraken kanca-kanca sanggara sumangga Kang Mas.